Tresna lingsir sore. Sekolahan isih sepi nalika Niken tekan parkiran. Pancen isih esuk. Durung ana 6:30. Biasane kanca-kanca guru tekane jam 7:45. Niken sengaja teka luwih gasik. Amarga iki dina kapisan dheweke mlebu kantor sakwise seminggu diklat ana LPMP. Sugeng enjang Bu Niken. Niken tumuleh. Nalika weruh blegere sing nyuwara, dheweke mantuk karo mesem. Nanging dumadakan wae dadane krasa kemranyas. Tujune ora gantalan suwe guru-guru liya padha rawuh. Niken nyalami paraga kuwi nuli age-age mlebu kantor. Wis ketemu Pak Kepala anyar? Pitakone Susi kanca guru. Kepala anyar? Bathuke Niken jengkerut. Asmane Pak Bagus Wicaksono. Winginane awakmu rak wis tak SMS, apa ora diwaca? Tak buka sithik ning gandeng akeh tugas, akhire lali. Ganteng tur isih legan, ujare Susi. Jarimu priyine ganteng, kok durung payu? Kuwi mbiyen critane tau patah hati nalika kuliah. Awakmu iki biang gosip. Saka ngendi cerita sing ora jelas ngono kuwi? Susi gitu lho. Gosip nanging dudu fitnah. Sumbere kredibel. Ujare Susi karo ngakak. Piye, kowe kepranan apa ora? Ora pantes maneh aku ngomongake bab katresnan. Ora pantes piye? Umurmu durung ganep 40. Upama Pak Wicat ngesir awakmu, aku ora lila weruh panjenengane patah hati maneh merga kok tolak tresnane. Bagus Wicaksono pancen tau dadi kakak tingkatane Niken ing IKIP. Bagus njupuk jurusan basa Inggris, dene Niken basa Indonesia. Niken tepung Bagus Wicaksono nalika ospek. Bagus minangka ketua panitiane. Bagus sing pancen ganteng dadi idolane mahasiswi anyar, kalebu Niken. Bagus sajake uga kepranan marang Niken. Tir padha irenge, sir padha senenge. Kabeh krasa endah tumrap sekarone. Kanca-kancane padha ngerti menawa Niken duweke Bagus. Ngalor ngidul wong loro iku tansah reruntungan. Nanging ora ana udan, ora ana angin, dumadakan bapake Niken nyusul menyang kampus. Sak perlu ngajak anake bali desa. Niken ora kober pamit marang Bagus sing wektu kuwi ngepasi KKN. Niken ngilang saka kampus tanpa ana siji-sijia kancane sing ngerti ana lelakon apa saktenane. Niken dijodohake karo priya pelihane bapake. Bapake kejiret utang marang rentenir merga kapusan. Dilalah utange marang rentenir, saingga tambah dina sangsaya njiret gulu. Utama, bujangan tuwa gelem sabiyantu nutup utange. Sejatine Utama ora njaluk pitukon apa-apa, nanging bapake Niken bisa maca glagat yen saktemene Utama mambuk ati marang Niken. Rene wis kapotangan budi akeh banget, bapake banjur njodohake Niken entuk Utama. Minangka bektine marang wong tuwa, Niken gelem dipek bojo Utama. Nanging dheweke ngajokake syarat bisa kuliah maneh ora ketang ing universitas terbuka. Niken wekasane bisa kuliah nganti rampung lan duwe gelar sarjana. Nalika ana pengangkatan guru, Niken katut.
Urip dadi randha ora gampang. Senajan anggone nikah karo Utama tanpa linambaran tresna, nanging dheweke ngudi tetep setya lan bekti. Mula bareng Utama tinggal donya merga serangan jantung, Niken nutup atine saka priya sing nyoba nothok. Dheweke pilih ngopeni anake lanang, Pandu, sing umur 5 taun. Nanging sapatemon kang ora jarak lawan Bagus, jalari atine Niken rontang-ranting. Sadar karo atine kang mobat-mabit saben adu arep karo Bagus, Niken sengaja ngadoh. Saben ana rapat guru, Niken pilih anteng ana mejane, sinambi etok-etok sibuk karo laptope. Saben ngaso Niken ngumpet ana perpustakaan sinambi ngladeni bocah-bocah sing padha nyilih buku. Bu, dipun timbali Pak Kepala. Aloke Sri, siswi kelas 9C kang marani Niken menyang perpustakaan. Dipun rantos wonten ruang kepala sekolah, Bu. Niken nuli menyat. Jumangkah tumuju ruang kepala sekolah kanthi dada dak-dikduk. Kepala sekolah anyar iku lagi lungguh ngadep laptop. Niken notok lawang alon. Bagus tumenga banjur mesem. Niken kumesar. Bapak nimbali kula. Takone kanggo nutupi gugupe. Pinarak Bu Niken. Wonten perkawis ingkang badhe kula rembak. Perkawis menapa, Pak? Takone Niken sakwise lungguh. Bagus mesem tipis karo nyawang Niken tajem. Sing diulati kecipuhan, rasane kepengin enggal uwal saka kursine sing dadakan krasa panas. Kabar apik, Dik? Bagus kumecap lirih. Alhamdulillah, saestaya. Wangsulane Niken karo ndingkluk. Aja furman kaya ngene to. Awake dhewe rak mung wong loro ing ruangan iki. Jam ngaso sampun badhe telas. Ucape Niken ngenggokake rembug. Ing jam ngaso sing keri sethithik iki, aku pengen sliramu ora ngedohi aku. Saksuwene 3 sasi aku ana kene, sliramu sajak ngedoh terus saka aku. Mongko pirang-pirang taun aku nglari ilangi wanita sing wis nyolong atiku. Niken blangkemen. Dheweke ora bisa semaur. Aja kuwatir, Dik. Aku ora bakal njaluk bali atiku sing wis kadung kok colong. Ujare karo ngegem tangane Niken. Mboten sae dipresani tiyang, Pak. Ujare Niken lirih. Bagus wicaksana nguculi genggemane. Aku ora njaluk bali ati sing wis kadung mbok gegem, Dik. Nanging aja mung atiku, ragaku go kudune melu mbok gegem. Wis 11 taun lawase ragaku suwung amarga kelangan ati sing salawase iki kok gawa. Panjenengan kepala lan kula guru. Dik, nalika aku lagi KKN, sliramu ilang tanpa lari. Kowe ora ninggali pesen apa-apa. Atiku cuwa, Dik. Nanging aku budidaya tetep ngugemi rasa tresnaku marang kowe enggo seprene. Niken mari kelu, nanging cepet nguasani diri. Aku njaluk ngapura sing gedhe. Nalika kuwi bapak lagi kejirek rentenir. Mas Utama nulungi bapak lan sakteruse njenengan bisa mirsani dhewe kaya ngopo aku saiki. 17 taun aku goleki, nanging mung njaluk ngapura ngono wae. Ujare Bagus. Lah aku kudu kepiye maneh, Mas? Muter wektu bali mbiyen maneh ya ora bisa. Barang wis kadung ora perlu digelani. Mung siji sing tak gelani, ya kene aku ora kirim kabar marang panjenengan, saengga panjenengan ora tansah ngeling-eling marang aku. Ujare Niken.
Yen pangapura wae gampang, Dik. Aku duwe akeh banget. Nanging apa ya mung cukup pangapura sing arep mbok ajab saka aku. Niken ngerti arah omongane Bagus, nanging emoh miwiti ngomong tresno. Niken rumangsa ora ana apa-apane dibandingake priyayi Bagus ana ngarepe. Kepriye wae dheweke wis tau ngiyanati lan natoni atine wong lanang kuwi. Kanggone Niken wis cukup pangapura wae saka Bagus. Bagus duwe hak kanggo golek wanita sing luwih sakabehe tinimbang dheweke sing randha anak-anak siji. Ya wis, yen ngono karepmu, Nik. Sakjane aku pancen kudu ngedoh saka uripmu. Ujare Bagus. Saiki bali yo menyang kelas. Niken angkluh. Sajake Bagus wicaksana cuwa maneh gara-gara ucapane. Nanging atine luwih lara merga sadar yen wong lanang sing gawe atine mobat-mabit iki bakal ngedoh saka dheweke. Niken nuli jumangkah menyang ruang guru. Ora rinoso mripate kekembeng eluh. Angin sore krasa seger nampek awak. Niken rumangsa marem nyawang latar omahe sing asri. Tanduran mawar maneka warna nggrombol ana poncot kulon mepet pager. Ing sisih wetan kolam iwak koi sing tansah kumricik banyune nggawa rasa tentrem ana ing ati. Ketoke kok sajak bahagia, Dik. Niken oleh. Priya Bagus nembe metu saka omah. Sajak seger bubar adu sore. Dheweke nuli lungguh ana sandinge Niken sinambi nyruput teh sing wis dicawisake. Wis sampurna, Mas. Ujare Niken marang priya kuwi karo mesem. Panyawange kebak katresnan. Matur nuwun, panjenengan wis kersa rawuh ana uripku. Upama aku ora weruh ana bu guru sing nangis metu saka ruanganku, tak kira nganti dina iki aku isih dhewekan. Ujare Bagus. Niken mesem kisinan sinambi jiwit garwane. Bagus uga ngrasa sampurna. Duwe bojo ayu sing ditresnani. Iya duwe anak lanang sing wis gedhe lan siap-siap ngenteni laire si jabang bayi kang wis diarep-arep dening sakabehing brayat. Senajan katresnane nembe kawujud wayah lingsir sore, nanging Gusti Allah paring piwales sing luwih saka cukup kanggone Niken lan Bagus wicaksana. Cuthel.